Para rawuh sugeng siang, sugeng pepanggihan wonten ing gelar budaya seni tayub Campursari Panjilaras, Jawa Timur. Bekerja bareng Novita Sound System, datanya dari Karanganom, pimpinan Bung Misnaran, yang dipun abadikan Artis Vedesotik Production, Putra Daerah, datanya dari Indawan Lor, Kecamatan Sukodono, Lumajang. Yang dipun iringi karawitan Panjilaras, datanya dari Karangsari, Kecamatan Sukodono, Lumajang, pimpinan Bunda Sriani, Bapak Saryati pribadi, pengendang andalan Cak Mistari, Jago Merah. Para rawuh sugeng siang, sugeng pepanggihan. Minggaipun ibu-ibu warangono wonten sasana pagelaran kairing gending ceklekan Jula-juli Surabaya. Halo. Ya ya ya. Oh ya oh ya oh ya. Oh ya oh ya oh ya. Oh ya oh ya oh ya. Oh ya. Lumajang kondang sineng kuyung probalandang wis rata tekan jaba kutha Tura Jawa padha baksa waya sura bentangnya wengi sesaput tayub Ibu Sriani kita miwiti Panjilaras kang makarti pinuti melestari langgeng ya warna basuki tayub Lumajang kondang sineng kuyung probalandang warata tekan jabang kutha Tura Jawa padha baksa waya sura bentangnya wengi sesaput tayub Ibu Sriani. Para rawuh sugeng siang, sugeng pepanggihan wonten gelar budaya seni tayub Jawi Wetan ala Lumajang ingkang dipun pandegani ibu-ibu warangono saking Lumajang saking Jember ingkang dipun tunjang Novita Sound System, datanya dari Karanganom, pimpinan Bung Misnaran Baret Merah ingkang dipun abadikan Artis Vedesotik Production, Putra Daerah, datanya dari Indawan Lor, Kecamatan Sukodono, Lumajang ingkang dipun iringi karawitan Panjilaras, datanya dari Karangsari, Kecamatan Sukodono, Lumajang ingkang dipun tanggap 5 serangkai Bapak Lisno Asih, Ki Lurah Sinau, Pak Tarjo, Bung Tinggal Padang, Cak Ngat Rohim Meraan juga pindah tempat di Padang.
ingkang dipun sponsori pakar-pakar seni, pakar-pakar terop 4 kabupaten Lumajang, Jember, Probolinggo dan Pasuruan. Ngalor ngidul. Monggo Pak Bambang, Bapak Endang, permintaan tuan rumah ngitung jenaka. Buka titik. Wetengku senep mari mangan rujak tambah nono godhok jarak. Ya. Aku nginep Pak Lurah Sinal sing ngejak perkara ditangkep bejaaning awak-awak. Jos. Tapi rendah hati-hati ditangkep tenan barang sip. Oh iya. Ya. Ser. Enak. Ya. Dadi sabiden nganti liyer-liyer. Oh iya. Ya. Lumajang kok tuku jamu prawan Padang ketok ayu. Monggo Bapak Endang hitung jenaka Pak, Sabtu Legi di bulan Syawal. Pak Endang ada mau. Perawan Padang Pak Guru pancen ayu. Sugeng siang para tamu sedaya monggo pinarak ingkang kecoh Murasan yang pangan seger waras kabeh Pak Guru. kula aturi pinara lenggah ingkang sekeco saha ambreksani pagelaran pagi ita Lopes kontol baris gotong royong ayo nyambut gawe kesenian tayub ingkang pinaringan asma campur sari Panji Laras ingkang mar karya murasan yang pangan seger kuwarasan wijil saking Lak Jawa Timur Karangsari Sukodono Lumajang ingkang kula anggoni lopes kontol baris Yun sewu gotong royong ayo nyambut gawe dumateng para pamirsa ingkang sampun kepareng rawuh nyenjeni hajatipun 5 serangkai inggih menika Bapak Lisno Asih Ki Lurah Sinal, Bapak Tarjo Bung Tinggal Padang, Cak Ngat Rohim Meraan pindah tempat wonten ing dusun Padang, Kecamatan Padang, Lumajang. Kula minangka wakil pramugari Mbak Bilih, anggen kula makarya mangke wonten tindak tanduk ingkang kirang sae
Anggen kula bagi-bagi sampur. Mulai awal ngantos purnanipun pagelaran, kirang cecek kirang adil munggihe manah panjenengan. Terutami panjenengan ingkang sepak, mewah anem ingkang celak utawi ingkang tebih, ingkang wonten lebetipun terop utawi ingkang wonten jawinipun terop. Kula minangka wakil pramugari nyuwun sesamudra pangaksami. Nomor kalipun minangkani ingkang menggugati. Nggih menika kelima tuan rumah mbok bilih. Kalimat tuan rumah anggenipun ngundang panjenengan. Kala wingi-winginane ngantos dinten samangke wonten tindak tanduk ingkang kirang sae, panghormatan ingkang kirang nyekecaken, ingkang arupi unjukan, dedaharan, panggonan ingkang kirang meranani. Kula minangka wakilipun ugi nyuwun sesamudra pangaksami. Dene pagelaran seni tayub ing mangke sampur angka setunggal. Kula aturaken dumateng ingkang kanggo kang kajat dipun lajengaken para pengundang pendamping, para sesepuh ingkang nyengguyung hajatipun 5 serangke. Dene sampur angka terakhir kula aturaken dumateng para tamu undangan gilir gumantos mulai awal ngantos purnanipun pagelaran. Dene lampahipun sampur kairing gending gedhog ala Lumajang ingkang badhe ngaturaken pramugari kita 5 kabupaten. Bapak Endang Wicaksono hajatipun sebagai calon Sabtu Legi di bulan Sawal, reok asli Ponorogo. Sumangga pamundhutipun wajib Ayak Samira. Yah, enake. Awang mulane aku ora bisa ninggal kandung tresno. Ora bisa lali. Ngilah orang aja tinggal. Mulane kenangan bunda wadahe suruh. Monggo untuk kelima tuan rumah kula aturi minggar mbiyen wonten sasana pagelaran terutama Bapak Lisno Asih, Bapak Lurah Sinal, Bapak Tarjo, Bapak Tinggal dan Cak Ngaterohim. Jadi masalah gending nanti diatur di atas panggung. Sumangga. Ayo Panji Laras. Ore Balik malih Pak Guru.
niki sing leres Bunda. Lah nggih Niki jago kok. babon Jember memeti. Jagone kok memeti. Lah nggih. Cukuruyu. Petok. Aduh, walik malih Pak Guru. Yang bangga ku alik Bunda. Ngendok pinten Pak Guru? Bangga kali Bunda. Kok pancet Pak Guru? Nggih, Perai boten saged saulan kok netres. pancet ndak ngendok. Nggih mboten saged netes Bunda. Kopior nggih Pak. Kopior mboten nate angrem. Sami kalih kula. Lah wae dalu angrem teng pakel. Oh ngaten nggih. Nggih. Oh ya, oh ya. Oh iya. Ya. Oh iya, oh iya. Oh iya. Ya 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 ya. Monggo Bapak Lesno, Pak Inggi Padang, Bapak Tarjo. Pinarak ngriki monggo Bapak tinggal. Oh ya, oh ya. Ya. Bapak ngatrohim pinarak ngriki monggo, monggo. Monggo pinarak Pak Lesno. Sampuripun Pak Lesno pundi? Sampun ngemes bengi nyawang aku Timbang turu sore-sore, Bunda. Iya, Nduk, kepiye, Nduk? Mangga ningali tayo, Bunda. Nanti, Nduk? Teng daleme Pak Sinar. Oh, nggih, rejeng pira, Nduk? Rejeng 6, Bunda. Oh, ngaten, Bapak Lesno, Bapak Oh, gangsal. Oh, nggih. Bapak Lesno, Pak Inggi Padang, Pak Ngatrohim, Pak Tarjo, Bapak tinggal. Inggih, Ndah. Yen memajang among nganggo janur akone
gadah dalem. Kaya ngono aja kok cemburu. Guyon. Kembang wae awaton anggono kok menenge to Lik, kowe kok loyo banget iki piye to? Terus mikiri apa kowe kok ngelamun terus? Kok nyenggaki kok ya ngelantur. Panas-panas dah kale udan, dereng udan. Ongkep, Nduk. Nggih, tasik panas udan. Aling-aling aling-aling anggono nggak preyok barang, caplokane ning ndi Mas? Karinda. Oh ning jero caplokane. Nadyan awadon ami awah alana ono ganti
Sugeng rawuh Abah Asmadin monggo kula aturi pinarak lenggah ingkang prayogi. Nggih Bu Sri. Nyuwun gunging pangapunten Mbah Sugeng Prihatin. Nggih sami-sami. Oke. Atas permintaan 5 Stragatua Rumah. Nyuwun dipun dampingi dipun sarengi Pak Kampung Suroso Padang. Cak Mulyono Markus Padang, Mas Hartono Padang, Bapak Senimanisa Bodang, calon sosok Kliwon di bulan Tekepek nanggap tayu Panjilaras, Pak Wiwi Bodang, Pak Sutris Bodang, Cak Sai Kenongo, dan Mas Tirin dari Cepoko Jabon Cepoko Probolinggo Sumber. Ini keluarga besar dari Bapak Asi atau Pak Lisno Asi. Pak Kampung Suwarno niku make piyambak, tenang mawon. Nah. Monggo yang saya panggil tadi mohon kasih sampur Cak Tirin Cepoko Sumber Probolinggo, ini keluarga dari Pak Lisno Asi. Oke. Monggo pun ini yang disuwun 5 serangkai. Juga kami mohon maaf Pak atas keterlambatan saya karena saya 5 hari tidak keluar ke Tarot, tanya tadi malam kena vertigo. Nah ini kolesterol tinggi, vertigo, akhirnya munyer-munyer. Ini tadi saya ngojek numpak bis macet di Malasan. Alhamdulillah bisa sampai di sini. 5 malam tidak keterop, mungkin nanti ada yang kehilapan mohon ditegur, tidak masalah. Mohon dimangapkan. Mulai Rebu Legi. Nah, sosok Kliwon sudah merasa di Pondok Wulu. Nah, ngejung telok lemak dulu ning Hamimah permintaan Pak Lurah Sinal, ayo ning. Halo. Oh wis, iki nyaman iki. Halo. Halo. Mari Meduron langsung Gunung Sari diwali terbangan. Oke, sik Meduron dhisik sing nyaman. Oh. Pangarana bula malia pencung pamalena bula niku mak pencung merah kades sinal pamalena mak pencung merah. Tuan rumah sebelah sana semua. Oke, pendampingnya di sana. Tuan rumah di sini. Iya. Pangapura niku bule biasa. Gunung Sari biasa diterbangi. Karena Pak Wiwi tidak bisa. Menabi salah painggi sinal bule nyon sapura. Nabi salah nyon sapura. Oke, nah langsung ini dikeplak, diterbangi, pokoknya Meduron ini bisa langsung. Oke, sip, jok bobo, ndak mudun, nanti malam Sarat tidung, neko bule maampun tidung kak tarajo. Tak ngeda bule sapo asarong, tak ngeda bule sapo asarong. Ampun ngejuk macam peraten orang kalemak niku mompong apulung macam berat mompong apulung terkantera nabi manis kak ma obi manis terkantera obe manis karanjang kepe alente
pekeran kak ngatrohim bule mak sambi nangis salan jangat tikanya keenate salan jangat keenate tak ngalak bule kak kesana nangka jelek pote mae karaton jelek pote mae karaton do tak kira bulan neseraga betika do tak kira bulan kadung nesera besa bentika siapa mate masalah seto asam perak tak nemu pencung eka keri daun telima lamun peker bule pak inggi sinal pon tak mari engkun jejele orang ku ima orang ku ima balikiran karang asam kak Tanjung Perak sepalabuan peker bule pak inggi sinal na kompon narentem pokok tiga kabula neserongku karo maka depora etaleen mak poter belik do maka tarajo kak tinggal kak ngatrohim senen kala nangaleen tika mak nesarabe atur sebadun penghormatan Bapak AC Kilura Sinal yang punya alas Bung Tarjo Cak Tinggal Cak Ngatrohim Dibur jarengi Pak Kampung Suroso Seniman Pak Isa Pak Wiwi Bapak Sutris Idam Bung Hartono Pak Mulyono Markus masih belum hadir Cak Tirin Jabun Cepoko Cak Sai yang ditampil di pagelaran Jaipongan sak lajengipun ini permintaan Bapak Lisno yang punya rumah Oping Lama katuraken mateng Bapak Kampung Suwarno Padang nah, ini tadi sampai naik ke atas oh enggak oh minta bersama-sama kalau minta bersama-sama ya kami gabungkan Cak Imam Faisal Padang Susu Her Kedawung Aba Yusuf Padang Raden Subroto Senduro Cak Kardi Mojolor untuk mendampingi Cak Sugiono S Jeruk Sugiono Sakri Pak Lut Mojolor ayo kasih untuk mendampingi Kampung Suwarno ini permintaan dari sesepuh Bapak Lisno tokoh terop lama Cak Mailayu Malasan sementara Haji Nurmina Pondok Wolo Suryati Anwar Pondok Wolo iya ini Sugiono Sakri oh besok pagi ajanya loh kok kan undangan Bapak Aliman Jeragan Pentol bakso Ndalor untuk mendampingi Kampung Suwarno Bapak Supo Kali Cilik Suwoto Kali Cilik kalau masih ada ajaknya besok lusa pada hari Kamis Wage di bulan Syawal nah, tayubnya ada 2 di Pasuruan ada di Kali Cilik juga ada monggo untuk tampil di pagelaran
Joko Kris dari Sememu Madurjo dan Kampung Suro Semamu. Monggo untuk mendampingi Cak Tii Sabidin Mojo. Ini juga terima tamu, monggo. Sekalian Pak Kampung Imam Dadapan untuk juga tampil di pagelaran. Piro sampur Pak Endang? Mek rolas 15 berarti kurang. Coba Pak. Berarti kalau gitu enggak sampai 20 nih yang karena pinjam orang kono wis. Monggo pun sekalian iki Pak Guru Cak Tii Sabidin ayo wis. Enggak tahu nek sampurnya mek 15 biasanya sampur Pak Guru nggawa 40. Iya enggak masalah. Cak Kusminto Condro ayo wis. Monggo pun bergabung. Setelah ini terus berlanjut terima tamu, ini juga masih di kawasan terima tamu, monggo batas cepat terbatas. Hari ini Bandungnya Pak Polo seket, Tayubnya 3 tempat, karaoke-nya 10 tempat, soundnya 50. Monggo pun. Numpak becak tadek kodonga, tadek kodonga. Nape tiga kak ngatrohim kabula mak sepenta. Sekarang ngocak tadek burung. Sokorang ngocak tadak burung. Endong-endong warana salok potongnya kenje sape bolate dunge ding suarana rasa calatong dalam hati, dalam hati. Rama Rama para taruna panggilapo nagara tatawan jene was tanggung nang laras was sumawis diaku maring budaya sarta kang tinanda karo
Ini tak ceritani kanggo sibuk mangko sore. Zaman kepungkur, zaman untuk Isuk-isuk gambar kucing pengen diputer kurang puas waras kok dadi takonan kang ditakoni malah guyu jagagaan jebul kang takon wis ketularan lamun wong tuwa kok keliru mimine amat bakal jatun purine wong tuwa loro uga ngersane pangeran anak putune rame-rame rebutan warisan kadang bulan padange kaya rina arep bulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore ini tak ceritani kanggo sibuk kanggo sore zaman kepungkur mas kepungkur zaman butuh isuk-isuk gambar kucing bengi diputer kurang puas loro ramalan awang ora waras kok dadi takonan kang ditakoni guyu cekakaan jebul kang takon hoy rada wis ketularan lamun wong tuwa keliru mimpine amat bakal jatun purine wong tuwa loro uga ngrasane pangeran anak putune rame-rame rebutan warisan kowe tak kandhani kowe ngono aja mbak teruske kowe barang nyandani pengene ra mari-mari apa ke iki wingong yen lereni koplo aja mbak teruske
wit ludas nganti mbak belani ngenteni sapa ngandani ngenteni kapan lereni masak kowe gelem lara yen wis mati. Matur nuwun. Penghormatan Kampung Suwarno Kedawung, Cak Susuher Kedawung, Cak Imam Faisal Padang, Cak Kardi Mojolor, Cak Aliman Bakso, Dalor, Cak Tii Sabidin, Pak Lut Mojo, Aba Yusuf Padang, Cak Supo, Cak Suwoto, Kali Cilik Sumber Probolinggo, hajatnya kurang 2 malam bisa lusa, Biswaki, Pak Kampung Suro Menggolo, Gus Nuril, Cak Kampung Imam, Kampung Sahri Sugiono, Haji Nurmina Mailayu beserta kawan-kawan yang tak tampil di pagelaran. Kembali di dalam pagelaran Jaipongan saklajengipun juga masih terima tamu dan bida tamu kepanggil Mas Bambang Putra, Putra Kilura Sinal. Kula senaken Bapak PJ Padang, Pak Pardi Mistayam pribadi PJ mulai tahun 45. Pak Liat Gedek dari Dalor, Cak Ngatri A Karangsari, Pak Suin Kerasa, Cak Sudi Enjenggrong, bergabung Pak Saryoto Saryanom A dari Wonokerto Gutialit sebagai calon sosok Kliwon di bulan Tekepek nanggap tayu Panjilaras, Cak Sul sing duwe rambutan sa Indonesia Wonokerto, Pak Lulu Bodang, Yusuf Peti Bence Kampung Hasan Toyaning Rejoso Pasuruan pindah tempat di Rogempol di rumah sendiri sebagai calon Senen Kliwon di bulan Tekepek. Kami gabungkan Cak Jamal Bence, iya Pak Rombolo, Bakri Ida Petakel dan Cak Samin Ranuwuruk. Monggo para terima tamu dan bintang tamu. Ya Mas Bambang Putra, Bapak PJ Pardi Mistayam, Liat Gedek Cak Ngatari A, Cak Suin Cak Sudi, Saryoto Sarama Cak Asul, Pak Lulu Yusuf Peti Cak Jamal, Cak Bang Ida Samin, Pak Kampung Hasan Toyaning. Jadi Pak Kampung Hasan Toyaning ini asal dari Rogempol Pak, ada tempat di Rogempol rumah sendiri. Grup Haji Sujono Fadil, hajatnya Pak dari Senen Kliwon di bulan Tekepek, nanggap orkes Melayu dari kota Surabaya. Biduan Omai Rama, tidak baik-baik dari Oto. Oke, monggo terus diatur. Ya wis tak aturi dhewe, soalnya pelantang kurang.
Dudu cewek gampangnya kamu tak punya malu. Kamu tak punya malu. Durung kenal kok wani ngajak turu. Halo halo. Aku iki ora butuh bandamu. Ora gumun ora butuh duitmu. Cinta tulus lan suci ora bakal ngapusi. Kowe ngono mas sing tak goleki. Yen kowe seneng ngomong wae. Yen kowe cinta ya bilang saja. Bocah nakal, bocah nakal, tresnaku kuwi mung tresno gombal. Yen kowe seneng ngomong wae. Yen kowe cinta ya bilang saja. Bocah nakal, bocah nakal, tresnaku iki ora tak obrak. Aku iki dudu cewek murahan. Aku iki dudu cewek tampangan. Kamu gak punya malu, kamu gak punya malu. Baru kenal wis wani ngajak turu. Aku iki ora butuh bandamu. Ora gumun mas, ora butuh duitmu. Cinta tulus lan suci ora kena diapusi. Kowe ngono sing tak goleki. Yen kowe seneng Dimas ngomong wae. Yen kowe cinta ya bilang saja. Bocah nakal Dimas, bocah nakal, tresnaku kuwi ora tresno gombal. Yen kowe seneng Dimas ngomong wae. Asa yen kowe cinta lho dah ya bilang saja. Mesti bocah nakal Dimas, bocah nakal, tresnaku kuwi ora tak obrak. Atur nuwun. Bapak lihat gedek ngatri A, Cak Suin Bung Sudi, Cak Saryoto, Saryanom A, Sosok Priwon di bulan Tekepek, Cak Sul, Pak Lulu Bodang, Kampung Hasan Toyaning, Rejoso Pasuruan dan tempat di Rogempol Kok sebagai calon Senen Kliwon di bulan Tekepek, Bakri Ida, Cak Samiran Wurung, itu tampil di pagelaran. Jaimongan sak lajengipun katuraken bintang tamu dari Kota Pasuruan, tokoh terop lama Abah Haji Sujono Padil, Grati Pasuruan. Wah Abah Haji Sujono Padil, Grati Pasuruan. Omahe Mas Bambang sing ganteng dhewe. Tapat jul gadut lemahe arep tak susul gak oleh mamae Abah Haji Sujono Padil. Satu dua.
sembah kalebu yen lu mintu dadi laku Rama Peni Doni mangke ya ramaku dhewe ayam tataram kang ati namu mas mangke yo abahku dhewe
Sampun Perhormatan Abah Haji Sujono Fadil Grati Pasuruan. Cebongan saripun ngaturaken Abah Haji Gatot terima tamu Cak Imam Anda Mojolor Mas Budiono Padang Abah Haji Haikal Grati sing di sate sak Jawa Timur Mas Iyut Bandaran kalau masih ada Bernardo Tria Suyit Putra Madurejo Cak Santo Salon Jeruk kalau masih ada bergabung Cak Limin Nanang Danu Rojo Abah Haji Sipren toko terop mulai zaman Londo tahun 39 zaman Ratu Wilmina Wak Sipren sudah nanggap dayup koncone Wak Suit Lurah Suratman tidak dengan Pak Sutik Ranewurung Bapak Didiklan dari Sentul bergabung Pak Sabi Umbul Kedung Jajang itu ada Pak Sabi dan Cak Marsum Sahrul Kaliwungu monggo untuk tampil di pagelaran Cak Toriman sing duwe depot ayam panggang selok besuki mohon dikasih campur Bapak Sunama Pandansari Sandora yang bagian dangdut monggo pelaturi Pak Kampung Mistamat yang datangnya dari Kertowono. Oke sementara ini dulu Cak Mistari dados ada yang ketinggalan Cak Asmat sudah Wonorjo mantan pegulat Jawa Timur berat badan 30 lebih rong pintal ngalu adike Pak Grumul Asmat podo monggo pun nopo gendinge dangdut oh njaluk gending jempolan paling jempol oke dangdut ayo wis buka mas, buka ini son. Le nyare sandang pangan buk tenda bulele ngebe penghasilan tak kira bule salewengan tak kira bule sene benian le dikasih dong
paling jempolan. Mas aku melu iya Dek kowe yen arep lunga. Aku kuwatir Mas kowe golek liya. Aku ora percaya kowe ra neko-neko. Ora Dek ketemu wong liya kowe ngakune Joko. Aku kuwatir kowe lunga dhewean. Sekali bengi Mas kowe akeh alasan. Aku ora percaya kowe ra selewengan. Ketemu wong liya kowe ngaku bujangan. Aku lunga Dik golek sandang pangan. Buktine aku Dik gawa penghasilan. Aku ora selewengan. Aku ora golek wedokan. Penting siji kowe paling jempolan. Matur nuwun Abah Haji Gatot dari Kedawung, Cak Imam Anda Mojolor, Cak Budiono Padang, Cak Limin datangnya dari Danurojo, Haji Aikal Ngerati, kemungkinan calon bulan besar Nanggap Tayu Panjilaras, Pak Yudit Putra, bergabung Cak Santo Salon, dengan Pak Sutik dan Cak Matin Suryo Sentul, Sumber Suko Lumajang sebagai calon minggu lebih Jumatil Awal, Sapi Umbul, Mahrum Sarkrul yang sudah tampil dan Pak Kampung Mustamat yang tampil di pagelaran. Jaipongan sak lajengipun kateraken Bapak Rion Kedawung juga sebagai terima tamu, Pak Sutik Kedawung, Pak Tinaryo Rambeen, Mas Arga Rambeen, Pak Sunarto Rambeen, Pak Sulrini Paguan, Cak Sandi Suit Ateran Tempe Tengah sebagai calon Kemis Legi di bulan Tekepek yang Bandungnya Pak Polo Sabidek. Tidak ketinggalan Bapak Kampung Nur Hasim Dorogowo, Pak Sutris Sumber Petung Ranu Yoso Kampung Hollywood yang datangnya dari Karanglukudir Lumajang, dan Mas Didi Pedukuhan Liwe Desa Danurojo Pasirian, Bapak Wir Saniwan Drendeng Ranu Yoso sebagai calon Senen Kliwon di bulan Tekepek Nanggap Tayub, beserta Cak Solihin MC Kali Bendo Saturip yang datang dari Barklit Banyu Putih Kidulor, Mas Hendri mohon tampil di pagelaran, Bapak Sumo Seneng yang datangnya dari Bodang, juga mohon tampil Pak Mulyo datangnya dari Kerasak Kedung Jajang beserta Mas Edi Putri alias Pak Supo, dan tidak kenalan Pak Mardi Sumar kalau masih ada yang datangnya dari Tegal Ciut Selamat Ida Tegal Copek. Monggo tertampil di pagelaran. Ya Mas Rion Caca Sutik Grup Pak Tinaryo Rambeen, Surini Cak Sandi Suit Kampung Nur Hasim Pak Mati Sumar Selamat Ida Kampung Hollywood, Pak Sutris Cak Didi Cak Wirsaniwan dan kawan-kawan.
Ayo Pak Doyul, mohon diatur Pak Doyul. Pak Didi nganan, Pak Madi Sumar nganan. Oke. Nah, oke, untung ono Pak Doyul. Kurang, sebelah utara kurang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pak Mulyo kanan, oke, sip. 1, 2, 3, 4, 9. Sana, kurang 1. Ayo, Waranggono, Kusam, Oyi. Iol Sanse. Gedang gorengi uga tahu tempene warung cedhek wis dadi kembang lambe Blitar tulung aku golek pacar lungguh ana warung cedhek modal cedhek sing penting seneng atine musik warung cedhek tambah asik ning ati rasane gandeng mandra kuno menyanding atine rasa
Matur nuwun Bapak Mati Sumar selamat ida dari Tegal Ciut, Cak Rion, Pak Suti Kedawung, Pak Tinaryo Arga Sunarto Rambaan, Bapak Sulrini Pakuan, Bung Sandi Suid Ateran Peteng sebagai calon Kebis Legi di bulan Selo, Bapak Kampung Rasim Dorgowo, Pak Sutri Sumber Petung Kampung Holi Karanglokunir, Mas Didik Liwek Dadrojo, Bapak Wirsani Wadrendeng sebagai calon pada hari Senin Kliwon di bulan Tekepek nanggap tayub Pak Saturip beserta Pak Mulyo, Bapak Supo alias Pak Edi Putri ini tampil di pagelaran. Jaibongan sak lajengipun, nah ini podo gendingnya tak pilih. Naila Amir Jatigono, Firman Andika Ndadapan, Mariono Dewi Ndadapan, Riyandi Bence, nah, sih tak meno sing podo gendinge. Setelah ini Gunung Sari biasa ini mungkin grup wolu-wolu enggak masalah. Tumin Tegal Ciut yang punya unsur togel andalan satu angka. Slamet Supra X 25 Tegal Ciut, Kampung Tori Muslim. Pak Agus nanti Pak Tuban biasa tak pilih iki. Pak Cukul biasa. Sujar Cakru nah, tak pilih sing Sinal Bir biasa. Selamat Linda Karanganom, nah, gedingi podo. Ayo Pak Rois Dangdut, Pak Besri Banjar Sawah, nah, Tumo Pedoli Bakso Banjar Sawah, Haji Taryo Mendi Dangdut, nah, bermacam-macam gending. Seret. Seniman Yudi Murno podo, Haji Alpan Sumber Wolo. Wis, ini sekali ini untuk grup Nyermonyer. Setelah ini Gunung Sari biasa, setelah itu dangdut terus berlanjut sampai tuntas. Pak Guru, iki siapa ki Babang Eri? Kok gak tercidet? Lo, ayo Mas Babang Eri datang awal saya tak lihat. Tak kira nulis buku. Mohon maaf Mas Bambang Eri yang dari Mburno. Ayo dengan siapa temannya? Pak Guru. Mas Putut. Ayo wis. Nah, untung saya kelihatan, kalau tidak kelihatan kan selip sudah tamu. Oke, monggo pun Mas Putut CS dengan Mas Bambang Eri dari Mburno tadi. Saya datang sudah ada duduk di tempat. Oke, cak mes nani dos.